Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula saking kelompok 4, Mawar Aulia Cindy Permata absen 19, Muhammad Devananda Arisanto absen 21, Najwa Balkis Azara absen 23, Nia Puspitasari absen 24, Mufidah Indi Rahmawati absen 22. Sing boten nderek ing presentasi niki Mufidah kalih Nia. Kula badhe nerangake tentang basa Rinengga. Basa Rinengga. Basa Rinengga yaiku basa sing dirangkai kanthi cara tembunge digabung karo tembung liyane saengga dadi bisa sing endah lan ngresepake ati. Basa Rinengga biasane digawe ana ing acara pendalangan, pranata. Basa Rinengga ditemokake lumrahe ana ing jero kraton, kadipaten, pura lan sapanunggalane. Utawa basa Rinengga yaiku karangan kang kalebu susastra rinacik mawa basa kang endah. Endahing karangan kasawung sarana ing kang narik kawigaten lan nyenengake. Sarta basa kang endipeningi basa warna-warna lan katon menawa diucapake. Rasikaning basa kang endipening karana rinengga rengga lan warna-warna rerengganing basa. Jenis-jenis basa Rinengga yaiku ana 9, yaiku tembung saroja, tembung antar, tembung wangsulan, tembung paribasa, tembung bebasan, tembung saloka, tembung purwakanti, tembung parikan, lan tembung pepindahan. Tembung saroja yaiku tembung loro kang duweni padha tegese utawa meh padha tegese dienggo bebarengan. Tembung entar yaiku tembung loro utawa luwih sing dirangkep lan duweni teges ora kaya makna salubune utawa tembung kang ora kena ditegesi suwantahe ing basa Indonesia kata kiasan. Tembung wangsulan yaiku unen-unen Jawa utawa tetembungan Jawa sing padha cangkriman nanging batange wis dikandhakake dhewe. Ukarane ora persis nanging memper wae. Tembung paribasan yaiku unen-unen kang wis gumatuk racikane lan mawa teges tertentu. Racikane tembung ora owah. Surasa utawa tegese tiga gumatuk kaya ateges bentar. Tembung bebasan yaiku unen-unen kang ajeg panggone mawa teges entar ngemu surasa pepindahan ananging kang dipindhahake wonge. Purwakanti yaiku runtuke swara ing ukara. Panda utawa tembung kang kapisan gandheng wanda utawa tembung ing saburine. Tembung parikan yaiku onen-onen kang dumadi saka rong ukara. Ukara kapisan kanggo narik kawigatan nalika ukara kapindho minangka isi. Pepindahan yaiku tembung utawa unen-unen sing ora ngemu surasa sejatine. Pepindahan uga kasebut unen-unen jroning kang mindhakake barang kahanan siji karo barang utawa kahanan liyane. Tuladhane basa Rinengga. Tembung saroja, tuladha, adiluhung. Wayang iku minangka budaya kang adiluhung. Tembung antar, lara owah. Para warga padha wedi amarga ana wong lara owah. Wangsalan, sarung jagung. Abot enteng, ayo ditanggung. Paribasan, becik ketitik ala ketara. Sing becik bakal tinemu. Sing ala bakale ketara. Bebasan, kocak tanda luka. Wong kang sugih omong pratandha
durung akeh kawruhe. Saloka, gajah nyidek rapah, wong kang langgar wewalire dhewe. Purwakanthi, kudu jujur yen kowe kepingin makmur. Parikan, pitik blorok, manak siji, jare kapok malah dadi pepindhan, ayune kaya Dewi Rati. Tujuan basa rinengga. Kang Adi Ancas, tujuan digunakake basa rinengga yaiku kanggo nambahi kaendahing ukara. Pepes. Sekian saking kelompok kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.